Sumangga dumateng panjenenganipun Bapak Priyanto panjenenganipun Mbah Sarlan kepareng pinarak wonten ing Sasana Agung Pambeksan Sawentara nampi sampur pakurmatan sliring kinarya kangge murwakani adicara beksan ing wekdal dalu niki. Nggih. Monggo. Sasampun sulih saking panjenenganipun ingkang mangku gati pinarak wonten ing Sasana Agung Pambeksan, semoga kula nyuwun sabiyantunipun panjenenganipun Bapa Sriyana saha panjenenganipun Bapa Kusna kinen ngaturake sampur pakurmatan sliring ingkang badhe ndherekaken beksanipun sliring nun inggih Seniwati ingkang wonten ing kidul pisan loro cacahe diajeng Ayu Putri kalih diajeng Fadira ndherekaken beksanipun sliring panjenenganipun Bapa Kusna saha panjenenganipun Bapa Sriyana kanthi kairing ungelipun gending 8-10 kanthi dipun dini gandane kang Sekar Gadung. Gandane kang Sekar Gadung. Klaman kaya kembang menur ingkang semu arum winoletayat ayatan kadi kusuma mangambar-ambar mawur kuku sing dupa kangku malon kalon kadya sang surya membo sang Bathara. Monggo Pak Sriyana. Aja turu sore kaki ana dewa ngangklang jagat nyangking bokor kencanane isine donga tetula sandang kelawan pangan yo iku bagianing Pak Prapto sak keluarga. Long-long dia mangu-mangung kong kandang ler limang. Miat langening kalang juang akelar padang muncar dinalar kekonan. Sri dina naning pamiat busana maneka warna. Iya
Ros sanggane enteng apa ra kualik tenan kokane abot wong di bojo enteng pira ali-ali dikosok beling wes ki tak suwun aja ganti lali kutianan sore elo elo ya ho ha ha ho ha
Sing manis ngetok-ngetoki kaya permen karet ya Bu Siti. Heeh, permen karet iku ngetok-ngetoki lho.